Napa niku virus corona? Virus corona inggih menika kempalan virus ingkang saged menginfeksi saluran pernapasan. Ing kathah kasus virus corona namung ndamel infeksi pernapasan ringan kados flu, nanging ugi saged ndamel infeksi pernapasan kados infeksi paru-paru. Himbauan utawa andharan ngenani tata cara njaga kasarasan protokol kesehatan ing pakulinan kang anyar utawa new normal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Selvia Perwitasari saking kelas 12 akuntansi 3. Video menika kagem nyekapi ayahan basa Jawi ingkang dipunwucal déning Ibu Lenidiah Pitaloka. Wekdal menika kula milih tema himbauan utawi andharan ngenani tata cara njagi kasarasan protokol kasarasan wonten pakulinan kang enggal utawi new normal. Pinten-pinten wulan kepengker nagari kita nembe ngadepi wabah virus corona ingkang damel kita sedaya kedah tetep wonten dalem supados saged mutus rantai penyebaran corona. Pinten-pinten margi sampun dipunlampahaken kagem ngirangi resiko penyebaran corona menika. Lajeng sakmenika wantos-wantos kagem tetep wonten dalem gantos nyenyuwun kagem gesang new normal. Akhirenipun kita sedaya saged medal saking dalem nanging kedah migatosaken protokol kasarasan. Wanci menika panggenan-panggenan keramaian kados peken, mall lan sanes-sanes sampun dipunbikak. Nanging sanadyan panggenan-panggenan kasebut sampun dipunbikak, virus corona tasik wonten. Kagem ngajengi masa gesang enggal sakmenika, kita sedaya kedah migatosaken protokol kasarasan. Kathah hal ingkang perlu dipuntindakaken kagem ngajengaken masa gesang enggal puniki. Ingkang sepindhahan nggirai asta sanadyan boten ketingal reget. Amargi asta ingkang ketingal resik dereng tamtu boten wonten kuman. Kaping kalihipun njagi jarak kaliyan tiyang sanes paling boten 1 meter. Amargi kita sedaya boten sumerep tiyang sanes niku leres sehat napa boten. Kaping 3nipun hindari kerumunan. Kaping sekawanipun ngagem masker. Cara njagi supados kita sedaya boten ketularan virus corona inggih menika ngagem masker. Kaping gangsalipun kedah betok hand sanitizer nalika kita sedaya medal saking dalem. Kaping 6ipun estokaken kagem olahraga. Kaping 7nipun dhahar-dhaharan ingkang sehat. Nah, niku wau tata cara njagi kasarasan wonten pakulinan kang enggal sakmenika. Hikmah ingkang saged dipun pendhet saking video inggih menika kita sedaya kedah ngestuni lan migatosaken protokol kasarasan supados kita sedaya boten ketularan virus corona. Lan mugi-mugi virus corona sakmenika saged ical. Amin. Cekap semanten video saking kula, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.